Nafsu. Suara kula ora diserak, Mas, enten, Mas. Anu, bladekan nih, Pak Dul. Nggih mboten ya. Lho, lah terus? Anu supporter bal-balan ben bengi nobar Argentina. Bar delok poli to. Nggih. Ngale pinlop niku lho. Iya. Pinepsu tapa brata aku lan tanah siang ratri hama alhamdulillah. Alhamdulillah. Sinom. Ya ora kalah lah nek karo Gojes ya ora kalah. Iya, Cara kalah sithik ya patut ae lah kok. Nggih. Ya alhamdulillah Mas Arif dalu punika saged nderek wungon punika termasuk salah satunggaling adat menapa menika tilaranipun para sesepuh ingkang sampun surut ing kasedan jati ing pranyatanipun kebudayaan utawi budaya ingkang adiluhung menika saestu sampun diakui oleh dunia. Nggih. Jadi sudah menjadi culture heritage UNESCO warisan budaya tak benda. Nggih. Minimal nuwun sewu, dalu punika menika minimal sudah ada 4. Jadi budayane wong Jawa sing diakoni kalih donya dalu punika mun enten 4 sing dilakoni sing dilestarekne panjenenganipun Mas Min Pierre. Napa mawon, Pak? Ing salah setunggalipun wayang. Wayang. Wayang kulit menika warisan budaya tak benda yang sudah diakui oleh dunia lewat UNESCO. Nggih. Ingkang angka kalih gamelan. Gamelan. Gamelan menika juga sekarang juga sudah diakui oleh UNESCO. Sing nomor 3 menika wangkingan panjenengan keris menika keris, sekarang nggih. juga sudah masuk warisan budaya tak benda, sudah masuk ke UNESCO. Lan ingkang kaping sekawan batik ingkang diagem bapak-bapak, batik itu sekarang sudah masuk warisan budaya tak benda, sudah diakui oleh dunia, yaitu masuk di dalam UNESCO. Oh, Nah, tepuk tangan, tepuk tangan. Nah. Wong Jawa menika bangsa sing hebat, bangsa sing luar biasa, Mas. Nggih. Titikane bangsa hebat menika nggih wonten sekawan. Napa mawon? Siji duwe basa dhewe. Sing nomor 2 duwe aksara dhewe, Hono, Caraka, Gata, Sawala lan ora masuk Jawa B. Tahun B niku pripun, Pak Do? Lho, priyayi Jawa menika dalam satu windu, sewindu menika wonten 8 tahun. Nggih. Alif wonten, ehe wonten, jimakir wonten. Wonten melih menapa menika dal, wonten B, wonten ehe, wonten jimakir lan sak piturutipun. Dadi wong Jawa niku ora isah dienggo engkel-engkelan, tapi nek dititeni mesti menangan. Oh, wong Jawa niku nek engkel-engkelan kalah. Nek debat, nek kanggo apa kuwi secara dunia titen-titenan, wong Jawa niku menangan. Menang titen. Nggih, wong Jawa niku nek golek dina ngepasne goleki tanggal 1 Sura ora usah rebutan, ora usah dadak didelok kaya NU karo Muhammadiyah nemtokne dina Ramadan dadak gegeran, enek sing Senin, enek sing Selasa. Wong Jawa mboten gadah resepe kok. Resepe pripun, Pak Do?